Rina sasayana longso sajake kok kaya ngratos to Kang Mas. Inggih Dajeng. Yen ditinggal amung ngrarucit hati sampun kuatos tresna kula kanan panjenengan dalem menika tuhu tresna ingkang sayekti. Iya ya Dimas sing penting asistene ora ono. Alah mboten satipik. Enake kula kalian jenengan. Oh inggih wong-wong iki ora aneh. Mengke niki ngaten. Inggih. Upama fragmen sembarang kudu dinikmati, diresepi. Dadine upama ngambung barang ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Hau. Iki Mbah Amio iki basane. Mbah Amio tabuhe kok. Kahanan mong sepi samun sayang godha netra Sewu nggih Kang Mas. iya ya Dajeng. Panjenengan menika tresna kalian kula. Oh iya. Ngoten niku lek panjenengan badhe tilem ngoten napa nggih kemutan kalian. Wah. Nek panggah arep bubuk ki ora iso turu. Ngaten nggih. Klisa klisi saben eling marang sliramu ki gawe cakepane dhewe. Ora apa-apa sing penting pas ngoten. Aku ki ora apa-apa kok Mas. Aku sing penting iki gathuk. Sliramu tansah nglaledo Mboten kok. Kula mboten nate ngledo sinten kemawon. Kula niku lek muni seneng nggih seneng mboten nggih mboten. Inggih. Contone kula kanan panjenengan. Inggih. Tresno ya tresno. Ora kaya Mbah Amio kae. Eh. Mbah Amio ki ambek sepo-sepone ya ora ngerti kahanan. Jenengan kula criosi nggih. Inggih. Aku tresno lahir batin. Ki cakepane dhewe. Ora dadi boyo pengapa. Mas. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae gawang-gawang angel dilaleki iya Dajeng. Moga Gusti tansah ngeparengno dadi srana sadala raas mara yo
Piye Diajeng? Regeng sanget nggih. Kang Inggih Mas. inggih. Pokoke mboten kados dalu menika. Ora kaya bengi iki. Aku ngerteni Nyanyo Yo irama seger. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae kawang-kawang angel dilaleki Moga Gusti tansah ngeparengno dadi srana usadala asmara. Katone kok wis gobyos to Diajeng. Lah nggih sampun to Kang Mas. Wong pancen polah lho. Nek polah ki mesti Lho gobyos. nggih mesti to. Sapa ae lek kerja nyapa karo polah ya mesti. Ki soalé kerja tenanan. Nggih. Nggih, mangga. Aku Yo. La la la.